Bocah-bocah mikir, waduh, Komar majuan,
Ayo ponco kang jago ape wae. Kono dhewe kake. Yo ya. Ya yo dos. Aselole. Pas. Kono kakek patine ki ana adiku kabeh yo. Tak prayogane lungguh kang satoto ya iki. Kodos nyawiji kaglar sama bandone balik kanca kabeh wae padha midhangetake kaya apa golah kridane wong agung wilis. Kono tak prayogake istok kediji. Solak ridane kumpro tepuk tangan sing rame cah. Alon-alon bae. Wah. Oi. Was. Sing ati-ati cah. Atos ya sini bun. Wah, lo. Ayo, prajurit sing karo sira kabeh padha dipajutake bareng aku ditoto barisane yo kekyo ngono padha ditoto ya kuprote luar biasa so iki lho para geng-geng yang so
bersama Kubro tim Cinta Damai. Asik, asik, asik. Bersama King Komar. Ayo Pak Bang, joget pisan Pak Bang. Saudara Agus joget saudara.
jodoh man. Rono celup rene celup. Kira kabeh wis padha sungkop langit sungkop. Ayo padha dikepiatake prawadon wae.
lo dilingke bocah iki sore wangi karo wong gerangan yo ayo ora usah ngene sesuk dina iki baju wong kabeh kowe wayo plek Gusti kang akarya luka kanthi ajimat sesanti rahayu kang termu sembodo kang sinedhi Basuki kang Gusti wujude dumpa kukus kang kumalaya ning awiyat dadosaken uriping kahyuwangan jombleng saloko pandhap dewaning pati sakyapa dewati paring kanugrahan kawasan Nalindra arsa jengkar kaya wingi uni waluya tepang jati tepang waluya Gusti kula nyuwun dhateng Jat Parajat kanthi rumpun basa jaya Bimantara
Bocah padha mikir. Awas. Aduh yo mati tenan. Ayo bocah-bocah mikir. Bocah-bocah mikir. Aduh. Golek papan sing penak aduh. Ayo. Ayo. Os. Manusia kepala apa? Wes, ayo cok, maju opil, anteno ubromil, Bocah-bocah mikir, waduh, bocah mikir. Ayo, foto semikre. Dino iki aku serot pohon. Wah. Ayo, kebange Pak. Aduh. Ayo, anteno. Iki kanggo nyangoni mama mudaku. Enteno tepuk tangan sing rame. Iki lho wong kene kaya ngene solahe. Awas. Yo. Ora krasa ora ngresik. Ayo. Wah. Aku wis. Bocah mikir. Tepuk tangan sing rame. Alah. Masalah enak videotron. Komar. Masalah Komar rangkepan. Plek dak masalah. Kayak sualan apa ora Mas? Ora enak suale. Par. Delok. Kok iso delok iki lho. Pasti udah sualan ora. Soalmu gak enen. Soalmu lho. Masalah plek.
Larah-larahane piye larah-larane? Ceritane piye? Kronologine piye? Lah, diocale pleng ngantem saka. Yo, terus nopa. Pleng. Loro. Terus awakmu sing ketelu. Pleng. Mombol. Terus munggah. Sing kleru iki awakmu pledak. Lho. Lho. Masalah. Ganeng. Oh, sok wae pilih. Ganeng. Geblek. Kok aneh men to? Kowe iki manuta, Mir. Ayo tang gene. Masalah. Ibu aku. Ampun katoke. Omar. Mambu pesing. Mambu pesing. Kok pusing to marah para tahu kowe mau ubah to iki. Masalah. Mambune iki aneh lho, Mas. Brok, masalah iki setan yang ngono pisan kok mbok oncalne rene lho. Ngamuk. Iki kubrok ngamuk lho. Kubrok ngamuk. Masalah kowe. Pundi kathokmu? Alah. Kathokmu jukuen sik gaenen komir. Kok iso kathoke Mbah Gabung? Iki lho, digawene kathok lho. Digawene kathok ndang. Masalah iki arek loro yang ngono pisan. Ora ana sing mah kathok. Masalah. Ya wis, kathono ben ora. Lah. Ayo lanjut, Kio, bacot kele Kio. Ayo bacot, Dadah, bacot kele, lare bacot kabeh. Iya. Ayo. Mantek aji. Ayo lawananku bro. Ora usah wedi. Os. Ayo majuan. Komar majuan. Nomplek, gue kurang ajar, suale, plek, kurang ajar, suale gue loh, iya mati, suale kobok, lah, alah nesu, komar, gue tublek kau nyeluri. Ayo tinggal nih. Tiga sing apik. Kowe awas ana genine lho kowe. Alah. Goblok era cengok kowe iki.
Segel tangan, sih. Nah, segel tenan. Matamu. Kanan. Oh, alah, ger. Oh, golek kaya kok soroh men. Wah. Kuwi maca ondel-ondel apa buta? Masalah. Mikir. Masalah. Ayo dibancung Dang. Ayo Mas, balas dendam Pak. Balas dendam le. Maju le. Yo. Bos. Waya. Aduh. Dang. Sikile kok mari lho. Sikile kok mari. Alah. Sing tengen. Sing dicokot kuwi sikile sing tengen. Ora enak manten gocluk. Ora enak manten. Satu aduh. Ulang tahun iki acarane ora enak manten. Bocah-bocah iki piye to jane? Ewang ana kancamu lho. Alah. Mar ngaliyo. Kowe iki ngaliyo. Kowe tahu diajari baris berbaris apa ora kowe? Umpamane lek madhep ke belakang kuwi piye lek ngabang-ngabani? Lah dalah. Kandhane kon ngalih goblokmu iki piye ta? Ngaliyo. Nyawango. Lah. Ngaliyo le. Timbangane nyawamu ameng-ameng ngaliyo le. Alah, anake wong. Wah, malah ning anake wong. Kowe lak iki wong tuwa njaluk sepura ben di ngapurane. Tanganmu, matane ndang njaluk sepura. Lho. Anake wong nangis. Oh. Kopro iki wis mulai mau menesu. Raimu aja ngecek. Raimu aja ngecek kubro nesu. Wes, aja ngecek we. Manuto. Sopo? Jaluk tolong sopo kowe? Jaluk tolong sopo? Ayo, ojo suwe.